Halo guys, jumpa lagi di Gembrol Vlog ya. Kali ini ada berita viral dari Jambon Ponorogo. Ada suami selingkuh dan istrinya menyewa bulldozer untuk menghancurkan rumahnya. Ini buat pelajaran kita ya guys, gimana nanti kedepannya buat kita yang sudah berumah tangga. Kita bertahun-tahun rumah tangga harus saling memahami dan tidak akan terjadi lagi seperti ini. Gitu guys, kita ikuti ya video berikutnya. Kurang luweh kaya dek mben kae. Turu paling masyaan wong. Jambon, jambon. Kaya dek mben kae loh Mas, kurang kuwi Mas. Siap yo. Tapi tenang. Tapi jeneng teni jane. Kae wis, lha kae wis. Ana rek. Ngawi ning sing putih kene, pani. Yen Mas, iya. Ceritane kurang luweh kaya ning pengkol dek mben kae. Lot. Jambon, jambon. Jambon Mas, gitu pasar. Bancung. Bancung di lada. Joget bareng gak? Pada dia tak mau nabi. Ini kalau ngantang mau walu dan. Joget, gak sini. Walah, iki mas Sa'em. Sa'em mas joget. Eka Saputra siapa lagi? Lagi mau jambon. Ini nggak tiba? Jambon ngidul, krebet. Ora ajur wae. Ora ajur wong tata kaya ajur. Tata kok ajur ngono ae iki. Wis masuk lur. Masuk. Kawan mau terima. Iku ora tatu-tatunan kowe. Sing bodas malah cagake kan lur. Mbak Nur menang dulu. Tatak lho lur. Karo sempe ngendi? Mari. Idule kidule. Dira lu. Langsung bagian bagiane lho iki. Viral nih go. Wow. Lah. Mongah-mongah lur. Ini gayamu. Di truknya ya muat siap. Sarapan deh.
kurang luweh iki critane padha ning pengkol sik mben iki. Apa sedikit anu po? Aku yo ora ngerti aku. Karene kita nang dunyo viral. Wes kok kae. Jambon, jambon. Kronologi kurang luwih kaya ning pengkol kae. Ponorogo Mas, iki Mas. YouTuber iki piye iki? Lo oke lho. Ya ngono kok kok ketak nang iki. Kae sebelah kono kae. Jambon sing ora toko kono iya Mas. Hei. Ada Mas Bagi Dul. Ora kok anu kok. Loro-loro nakal kabeh iki. Bayar. Asli iki, Lur. Mungah-mungah iki legean. Jambon krebet. Yo, sing jambon krebet. Jambon, jambon. Iya mbak. Ponorogo ini lor. Kronologi kurang luweh ya kaya dek mben kae. Asli lor rahowak ini lor. Wong dilep kok hoak ini kok piye toh. Iya iki lagi musim mau main obrah-obrah iki. Biasa lur kaya dek mbet critane lur, ngundang bego. Eh mana-mana sekadong tatu amare yo.
Entang kayak budal. Yo, kui sandinge. Itu pasar. Dan budal. Loro-loronya udah nakal lagi lor. Ya lor wis oke ya. Dene tempat-tempat omahe ora aman duwe to. Jambon para regane. Didol pasar. Didol pasar. Jambon, jambon. Jambon lur, jambon. Kronologine kurang lebih kaya nang pengkol kae. Kabeh padha selingkuh iki. Sing wedok lur, sing gawe lur. Tapi ya sing lanang yang mangira kena sithik-sithik. Ya wis kaya dempen kae lur iki lur. Iya mas, jambon krepet mak. Kronologi kurang lebih kaya dempen yang pengkol. Jambon lur, kelas ini jambon. Yes, ceritane koyo demben iki, Mas. Damai-damai kadung tatu kok piye jale. Jambon. Warogon jambon. Yen duwe anak jane lur, mesakne anake jane. Lokasine Pasar Ngidul. Lor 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 SMP lor lor SMP. Ponorogo sangar iki keras iki. Yo saiki to, Bro. Lor, Mas. Aku mah curiga lah.
koyo dek empen kae iki critane. Bigone naik daun iki terusno. Kidul lur, kidul pasar krebet. Iya Mas, kuwi Mas. Begone laris mana sama rogo ya. Jalur Ponorogo mana? Ponorogo hit ya. Bongah-bongah. Lor SMP. Lah aku tak tengah ngidul sih aku ngono gelit. Kaya leren iki ya. Bar sarapan aku rene. Ponorogo meneh iki lur. Ponorogo keras. Kok keras lur. Begone laris manis iki pokoke dina-dina iki. Aku sampe nyar tuku bego yen ana. Mane abang. Daerah Jambon. Kidul pasar. Ah, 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 ah. Ponorogo daerah Jambon. Kidul pasar, krebet. Perkorone kurang luwih kaya ning pengkol dek mben. Critane daerah Jambon, Krebet, Ponorogo. Sing delok ning puluhan kae lur. Puluhan truk. Yo kan. Pono. Yok. Betul. Sebabe ya kaya dek mben nang pengkol. Ya lur ngono kuwi lho. Jambon jambon viral, Ponorogo jambon. Masalahe kurang luwih ya kaya nang pengkol kae. Masalahe kalau yang pengkol dempen lur. Itu lur.
Iya lur, repet nyampon. Siap. Ndang OTW. Didol wis kadung tangtu piye to. Iya lor, ngulon-ngulon ngono lor. Gue kayak yang bebekan paling. Paling ngulon aja. Panes wedok. Bau kopi oke lur, kulon kono. Aparatnya sebelah. Jampen iki. Yo selingkuh. Kadung tatu. Hancurkan, hancur. Pepet jampen Ponorogo meneh. Iya lho orang suruh corona sih nular iki barang ya ngemet-ngemet omah ya gampang ae. Jampun lur genti lur iki lur. Dempe nang bengkel kae jampun. Yo ceritane yo kaya nang bengkel kae lur. Wis karo lara cidro tatu. Jambon lur, Ponorogo jambon. Perkarane kurang luwih kaya ning bengkel kae. Heh. Kae wong delok apa? Kae luwih. Kae wong delok. Lha iki tetep delok delok. Kae aku sang. Bener Mas nyapo lho, Wak. Iki asli. Nang Wak nyapo dilep ngene iki. Repet nido ning kok ngetan. Heh, kepan ngene. Nyerang es teh genti iki, Lur. Lanang anyar lur jambon genti iki iki nyang sing duwe lemah iki langsung kon resiki lur mulai langsung diangkuti truk. Asli lur iki yo critane wis kaya dek mben kae. Sing omah kune ora lho mo yo Mas. Mbak. Iya tuku bego. Iya krepet iki. Kidule dondang lengan ning kok ngetan. Sing wedok iki sing lara iki. Aku secara anu. Anu sarno.
Jampun ngidul. Kebet. Kalkulator asine kuwi kudu karburator. Sing lanang. Kak. Jambon. Kebet. Iya lur, suwetok lur, jiwa lur, gelo lur. Suwetok, sing lanang lur, nengko. Nggih, Mbak Wulan. Besok ngebet, jambon. Jambon ngebet. Katung pati. Hong Kong. Yo iki Mbak Endel Ragil Pak Pangat iki. Hong Kong Mbak Ismaul ya. Sing lanang Mas Rohman. Ngomong. Viral. Yo. Kan aktif. Warung-warung aduh amuk garing iku. Ayo hancurkan ayo. Yo nyedek. Hashtag gula kecewa kepet jambinal katung tatu beru jambon lur krepet gitu mas. Krepet gitu kepuh. Daerah Jambon Kidul Pasar. Jambon lur. Yo krepet lur. Yo Mbak. Oh. Jambon Kidul Pasar.
wonge los kono. Kronologi kurang luweh ya kaya ning bengkol kae sing Jambon. Gitu. Jambon krepet. Yeah.